Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki kresna tenan. Nek udu, ya. Mangka Pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli no. Ngaco makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Bathara Wayahpura jagat. Nuwun sewu Yayi. Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang. Mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan Ngabyantara.
Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung mrayogi. Iya, Yai mboten ngestaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sapraptamu Panakawan Petruk. Nun amit pasang kaliman tabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Tinepatna ing tulak manu. Kula nyuwun mangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami, kirang subasita, jernyatanipun kula menika namung batur, kula menika namung kawula alit. Mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Panakawan ora dadi ngopo. Padha raharja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Petruk kanthong bolong dak tampa. Ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang kaliman tabe tinebena ing lodune dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Dumawahing tawang tuwang pasang kaliman tabe tulak manu dumawahing tawang tuwang. Gong, kok mubeng wae iki piye to? Amit pasang kaliman tabe tinepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang. Wis kuwi cukup. Berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Iya Bagong. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha raharja sapraptamu Panakawan. Sinuwun Darawati, iya Panakawan. Nun iki wilujeng den bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Kresna, iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petruk padha raharja sapraptamu. Sinuwun Mandura, iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bagong padha raharja sapraptamu. Wilujeng sinuwun Mandura, bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesthi wae kowe kulina sapa kraton. Nggih. Sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe drajak-drajak ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe drajak-drajak ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah meng ngono kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan karo mangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Lha niku ya menungsa padake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kula nyuwun mangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jernyatani sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu dhek.
Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun napa jenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Mungkin iki sok nggo godhog banyu barang. Ora edan. Petro, dalem Den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo. Ya Petro Bagong. Nuwun Ndara. Slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Ya, aja clumetan. Iki neng keraton. Ku anggere sak gelemu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Ngono nggih. Petro Padhararja, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya, Petro. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya, Bagong. Petro padha slamet, Petro padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya, tak tampa Petro. Iya, tak tampa Petro. Bagong slamet, Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar dereng sambi kala sowan kula tebesake beda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong, iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petro, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang matur munjuk kesanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petro, apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula njuk atur sopaduka sanata. Ponokawan Petro bener nggih. Jar nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan, mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petro? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke apa ngane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta kuwi kepiye? Ngeten. Undhaking pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petro, sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika, bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine garing kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa, mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petro. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Ah, bareng kula matur wonten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji.
unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijar ora tau diunjuk terus teh niku diseruput terus nglinting udut iya Petro terus paring pangandikan Petro jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku anak-anakku bojoku ora aku ora mikir kahanan karang kadempel wewengkonku ya ora ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik ning kewajibanku abot mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah aku milih dadi titah aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas dadi pamomong para satriya ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa aku momong marang leluhure para Pandhawa sing aku jenak sing aku tentrem sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti celaprang nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta nganti semujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir niku merga nuwun sewu peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula iya Petro nggih menomersatukan ki apa bojo lali aku dinomer setunggalaken ngoten lho panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi bapak niku seneng aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara iki adil makmur warata tias bagya mulya kuwi taun kepungkur ning saiki kok beda ya Tru beda pripun Pak Ngamarta katone wis ora tentrem Ngamarta katone wis ora ayem Ngamarta katone wis ora adem menyang endi-endi papan padha bentak sirah menyang endi-endi kon padha regejegan adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi ngoten menika sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral rasa kamanungsanipun sampun ical ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh ora mawas ngidak-idak karo sedulure ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon Tru monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon sing disalahke dudu sapa-sapa nomor 1 sing disalahke Semar merga Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane ngoten niku bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis bapakmu karo nangis nggih lah bareng ngoten terus ngendika melih mula kowe nyawang to aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen papan-papan panembah ora padha diparani papan-papan pasinaon ora padha diparani sing dipapani parani papan-papan maksiat ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin ngoten niku iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk mula aku pengen duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan lah kula kaget Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa to wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 wis apik banget biasane nggih ping pindho iya Ponokawan nggih dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar anu napa jenipun Semar pun paring pangandikan Petro kowe kaget aku muni arep bangun kayangan aja kaget aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora ning sing tak bangun ki kayangan tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan ki adoh saka diya dinya
adoh saka rasan rinasanan anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang wonten kayangan mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan mula pengin bangun moraling para kawula wah ngoten niku terus kula jenggelek lah terus syaraté napa Pak niku gegayuhan luhur nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo bapak kowe sowana ning Ngamarta ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karangkadempel mergo ngene to kawula ora butuh duit kawula ora butuh disoki brana picis kawula iki ora butuh disoki bondo donya mboten ning kawula iki butuh dicedhaki atine dicedhaki rasane nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karangkadempel matur nuwun dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karangkadempel dening bapak mongko gegayane bapak niku luhur gegayane bapak niku apik iya Petro nggih ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye ya mergo aku guneman karo Panakawan tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula cocok niku seneng kula ngoten terus Pandhawa kuwi 5 Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petro nggih kula semanggaken Werkudara piye mangkat ora sadadaku ki gunung tanpa guna gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Ora ayo, Petro, nun. Kondo bapakmu yen kanggo Prabiya, Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu Petro kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu Petro yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa dienggo ragat bapakmu gegayane luhur Petro matur nuwun Gong krungu dhewe Gong wah sukses kowe aku engko usulno bapak ya usulke apa aku dadi bendahara anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku gareng wingi bar di parani polisi lho ngopo nilepke dit RT lho kowe ya ngono saiki sapa sing ngaku Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadake bendahara iya siap rasa kuwatir Petro dalem nanging wohaya rasaku sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karangkadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati lho sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petro. Mboten sebabipun kok Sira Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada Petro waduh lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula iya Petro mongko pranatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik
Nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu durus lho trek iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Darawati. Mergane Sinuwun Darawati ya nyilih pustaka Jamus miang Jimat Lima Sada. kok iso sebabnya nggo ngopo? Darawati ke Taman Pegebluk, Gong. Isane Warya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Darawati tinumbalan pustaka Jamus Lima Sada, mongko Sinuwun Darawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodoh kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Oh iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Merga Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo. Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Darawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Darawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Lima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Lima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kok darbeking para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nun sewu, rembuke enten iki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Darawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi Welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih, sakniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Us. Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Darawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan ini. Pertanyaannya, negara
negara sing ketunggon dewa kok ke taman pegebluk nika nuwun sewu, apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, Iya. isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning iki kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki kresna tenan. Nek udu, ya. Mangga Pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken Pustaka Jamus Klimasada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ngembek dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Ndarawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo Pustaka Jamus Klimasada. Tegese Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Klimasada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati Sinuwun.